mboten saged midhangetaken aturipun Ndara Janaka. Sebab apa? Niki nyibarate kurungan. Niki peksine pun mboten nonton kantun kurungan tok. Manuke mabur nanti ya tok. Ambu. Semar iki nek omong ora cetha. Cah saiki radong Sasmita. Kandange kelangan manuk muti madodoya-oya. Gong, oh iya Neng. Petu tak tapuki sandal cangkemmu kowe. Are ndi Gong? Are metu. Rasah. Engko ndak wektune saya wengi. Aku arep ndagel, Tru. Sandagel. Oh, secaki Salim. Iya. Aku ngerti nek kowe iki sengit karo aku, Jaki. Iya. Pendak-pendak nang ndi papan, kowe mesti ngajar karo aku, kowe mesti miloro karo aku. Aku ngerti nek kowe iki mesti dem-deman karo aku. Iya. Ning bengi iki aku njaluk kita perdamaian, Jaki. Tambur miang suling pepanden dalutek miwa bandiro kakondo ma warno warno bindo colotian asri kawulian om Maning Gembutre Banjar Jungut Buntur Sosono Cemadeng Dawulo Ribun kabar sampeyan ngawisangganing para soto kulawa wonten ing pagelaran Jawi Negari Ngestina Gembutra Buntur Sosono Nyadeng Dawulo Werta werti werta werti Manseng kunar metu nglatar numpak dukar kula dursasana nungsung kabar. Manseng kuni werti medal Jawi numpak pit mini kula dursasana nungsung pawarti. Werta-werti man. Kang putra pun dursasana ngaturaken Herminakata. Herminakata iki tegese apa? Nun, Herminakata iki tegese apa? Her menika toya mina ulam kata galak. Sak galak-galake ulam kesrambaing toya tesih galak atur kula man. Nyadong dawuh man ampun klecam-klecem mendel mawon. Pamanadyan putra pun Kartomarma. Kula cemadong dawuh, kula ngaturaken sarpa mandalika. Sarpa mandalika, sarpa menika ulama mandalika upas.
sak mandi-mandi upasing tek soko tesih mandi atur kula marnadyan kula pun Surtayu Cemadung dawuh kula ngaturaken gandarwa mangsa jalma gandarwa menika buta mangsa menika mangan jalma menika menungsa sak galak-galake buta mangan menungsa tesih galak atur kula man Saiman kula mau citraksi man kuku-kuku kula ngaturaken Tirta Candhaka. Tirta Candhaka. Tirta Candhaka. Tirta niku banyu caca-caca. Caca Maria Candhaka. Candhaka niku kodhok. Kados paman Arya Sengkuni kaya kodhok. Jengkelmu melacat ta. Karo makne cilik kok sembrono. Lah lah, Mas. Ya jadi kang putra bedil megati semanten ugi kula cumadung jawuh, Mas. Ada apa? Paman Sekudi mengumpulkan segala para satta Kurawa kepada keputra Cumadung Dawuh Paman Alio, Paman Alio pun kendel bangun Paman Dersasana Kulo kowe ngerti ora pirembukan dina iki mau ngrembug apa? Radi tebih ngen kulo sowan Mila mboten cetha anggen kula nampi pangandhanipun Koko Prabu Ngastina kepareng upaman ambab barana ingkang putra ing Banjar Jungut puntur sasana lho. Pirembugan dina iki mau mung kepengin ngerti panjenenganing anak Prabu Baladewa ingkang katuran rawuh nang Praja Ngastina. Merga kowe ngerti to, Nggir. Bratayuda iki wis arep wiwit. Duta pengawakaning Pandhawa kaping telu kabeh gagar wigar mula wis katandha Bratayuda bakal dadi mula anak Prabu Ngastina nglumpukke para nalindra-nalindra ingkang padha sarujuk lan kepengin bantu marang anak Prabu Ngastina klebu anak Prabu Baladewa nggih lah terus pengendalipun Koko Prabu pripun pancen anak Prabu Mandura kadang sepuh kae pancen wong angel ngel angel agel tetep tuturani mula nganti dirembug ngiwonengen ngalor ngidul ngitan ngulon ora kelkerso panjenengane paring dawuh lah iki jebul ana bab ingkang bisa gawe jalaran anak Prabu Mandura iki engko katondo bakal mbila karo sapa jalaran opo wan anak Prabu Ndarawati dina samengko iki tapa nendra tapa nendra iya tapa nendra niku napa tapa turu Lho, topo kok turu niku pripun? Lho, nyatane pancen kaya ngono. Apa kowe ora ngerti critane biyen ana satriya panglebur gangsa kang aran Raden Kumbakarna kuwi pendak dina nglakoni topo turu, mongko le turu ora ming dinan-dinan nanging tekan sasen-sasen. Mulane Prabu Ndarawati dina samengko nglakoni topo turu ning Bali Kambang, mongko pawarta alok ing para kawula kabeh para pinter padha nyebutake Brahmana uga paring pangandikan. Yen to nindraning anak Prabu Ndarawati kuwi bakal katondo lumadining perang Bratayuda lan iso dadi tondo sesuk sapa ingkang bakal unggul jurite. Wel. Kok iso ngoten terus? Sapa sing iso mungu nindraning anak Prabu Ndarawati ya kuwi ingkang bakal menang jroning perang Bratayuda. Eh lagi niki lho kula ngerti. Wong gugah wong turu kok iso menang. Nyatane pancen kabare ngono. Mula anak Prabu Duryudana tu muni utusan marang anak Prabu Baladewa supaya mungu nendrane kadange taruna ya kuwi anak Prabu Ndarawati. Terus Koko Prabu Mandura saga. Saguh wis mangkat ning sing dadi cubriyaning anak Prabu Ngastina teka tindake anak Prabu Baladewa ora dikeparengake ditutke sapa wae. Lah kowe-kowe kabeh didhawuhi supaya laku dedemitan. Ngetutke sinuwun Prabu Mandura ning aja nganti kawistara nitik apa pancen anak Prabu Mandura kuwi pancen mungu nendraning anak Prabu Ndarawati apa ora. Yen pancen mungu nendraning anak Prabu Ndarawati tegese lahir batin nggone tresna marang Kurawa ning yen ora lha teges anak Prabu Mandura kuwi pancen ora seneng karo Kurawa bat lahir ngrangkul Kurawa ning batin ngrengkuh marang Pandhawa. Wis ora wajib mbok ajeni wis ora wajib mbok aosi ora wajib mbok sembah.
yang perlu tegelono wae anak Prabu Mandura ngger Dursasana. Ora. Nun sewu man watuk tenan kula. Iya iya. Ngerti aku. Nggih. Alon-alon rasa kesusu-susu, keselak kopi. Iya. Ngopo kowe kok guyung nggih? Mergi niki nuwun sewu kewajiban sing angel ditandangi. Kok angel ditandangi? Lah mangke nek sinuwun Prabu Mandura Kanjeng Koko Prabu niku tekan bali kambang mboten mungu nindraning Koko Prabu Ndrawati. Lah Kurawa mandhawi ngeroyok Koko Prabu Mandura. Kula tak takon Kurawa semanten iki sing wantun kan Koko Prabu Mandura sinten? Jawi kula tak nyuwun mriksa. Mboten wonten nika niku jago-jagone wong perang digdaya sekti kalintang pilih tanding boboting yudha. Koko Prabu Mandura niku dados gurune Werkudara dadi gurune wong perang. Kok ajeng dikeroyok Kurawa. Kurawa niku bojo mung 100 sak anak putune kon ngeroyok Baladewa mboten ajeng menang. Ngangge mikil om. Nek dawuh niku nggih dawuh. Niki ampun kanggo pikilan ampun niki ijo dawuh. Kae kloyok, kae kloyok. Tul Koko Prabu Baladewa niku kagungan pucaka lulu cacahe. Kiai Alugolo, Kiai Kali, Kiai Negolo. Niku tawake gunung jugluk segala asat. Kulawa niku lasah kanthi dicelolo kanggo Negolo, diatungi Negolo we kejek-kejek. Kok aja kloyok Koko Prabu Mandula niku nalal sampeyan pelipun, sampeyan saya tua, saya tua, saya goblok. Ora tau mikil. Mbah waton dawuh, waton dawuh niki pun ajeng pelak blata yuda lho, Mas. Sik lodo pintel sithik. Pate kok petuk. Pate apa kuwi? Nggih, Man, kedadipun penggalih. Nggih, Man, kedadipun penggalih. Sinten nggih Mbah Dewantun kan Koko Prabu Mandura. Man. Man. Iki yang gre usul ming marahi mumet sirah. Ning gandeng kowe iki Kurawa ya tak keparengake usul piye? Cara kula. Niku Koko Prabu Mama Ma. Mandura, Mandura. Nene niku mengke nek pancen ora nggugah. Koko Prabu Ndrawati le tot. Topo, topo Nendra. Niku nenek pancen Kurawa mboten nonton sing wani nrajang kridaning Koko Prabu Mandura Mama Ma mang pasrahke Citarum anu Citraksi man kowe wani apa kukulo niku wis dadi prajurit. Prajurit niku wis disumpah aja wedi kakak karo sapa-sapa tur kudu ngestokke dawuhing ratu. Nenek-nenek dawuhing ratu niku wis pepaparing dawuh kudu iso mbanta Koko Prabu Mamandura. Nek pancen Koko Prabu mboten gugah nindranipun Koko Prabu Ndrawati, nek pancen kakak-kakak Mas Dursasana Kakang Mas Kartomarma Durdurma Gati lan kabeh para sata krama ora ana sing wawani nyekel Koko Prabu Mandura apike kula duwe ide. Kowe duwe ide apa? Koko Prabu Mandura kan nyekel polisi. Aku ki le dicangkok jantungku ki merga kowe lho, Ji. Rumangsaku anggere kowe kuwi usul aku ki deg-degan ning ora kok marem atine ning mergo terus getun kuwi terus saya suwe saya gembrobos saya gembrobyes. Niniku sing dadi usul kula, lepat atur kula di. Sapa ta niki, Man? Ambu. Didi Agung Pangaksami. Cecak. Cekap cecekap semanten a ayo atur kula ning wonten lepat nyuwun papa panu kadhas kurap gatak jam ning niki enten bab sing apik lho Pak. Bab sing apik apa? Sampeyan niku dianggep wong sing paling jahat nggih lho. Sengkuni niku tukang icuk-icuk, tukang ngelicipi carang papa. Ning perlu digatekke nek sengkuni niku wong sing sabar sak donya niku mung sengkuni.
Kak Isa. Loh, sampean iku ngopeni Kurawa 179. Kowe tersih sabar kok. Isih iso urip kaya ngoten niku nek kaya sampean. Ha, kudune sampean ngesuhi Kurawa niku pun mati wingi-wingi. Dur, nun. Wis kuwi wae kang dadi dawuhku mangkato. Nggih, wis tak anggen dawuh. Laku dedemitan, ngerti laku dedemitan. Laku dedemitan niku pripun? Ora usah pamer pacak baris, ora usah pamer sing werna-werna, ning laku nyamudana. Yen perlu namur kawula, etok-etok dadi siaru para kawula, lakumu aja nganti kawistara kuwi jenenge laku dedemitan. Aja nganti ketara. Oh, nggih, nggih. Ora donggleleng, Cah. Do nyamur para kawula laku dedemitan sing baku ngawas-awasi kok Prabu Mandura. Syukur bagi yen to kuwi iso dhisik tekan bali kambang. Yen iso dhisik tekan bali kambang mungu nendraning anak Prabu Ndarawati, sapa sing iso mungu nendraning anak Prabu Ndarawati bakal nampa ganjaran ing sak Murwati. Nggih, ngestoke dawuh. Nek wonten kula nyuwun pamit sak kadang kadian bindal dinten menika aja kaya bocah cilik dosa. Nggih. Narpati Dwinaris Dwinareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyah Banun tresnanira marang Dyah Banun sinawi jagat diobati jagat pangestu ngurwilata ora kanthi kanyono-nyono jebul sowan kok marang Raja Ngastina malah nampa kewajiban ing ngabut nganti ditanting dening Kyai Prabu Ngastina. Besok Bratayuda Baladewa melu ngendi? Monggo durung ana antepeng pikirku nggonku bakal mbelani Kurawa lan Pandhawa isih ana pangarep-arep. Ana sawijining kedadean ingkang bisa dadi jalaran Bratayuda wurung. Mergo yen to nganti kedadean Bratayuda kuwi bakal dadi Baladewa bakal nyumurupi muncrating maruh saka kadang-kadangku dhewe. Yai Prabu Ndarawati. Yai Kresna, aja kaget aku ingkang sowan ning bali kambang. Yai wungu saka nendra pun Kakang Mandura ingkang sowan ning bali kambang. Yai Prabu Ndarawa. Thank you.
Bogati. Ya dajal kepala nyoto. Haru ngopo? Gugah koko mlebu. Aku wis nggawa jam bekel. Al tak jajalke talingane koko mlebu Dolowati tak alalem. Nen. Koko mlebu mesti tangi. Kanca mundur-mundur Kurawan delik-delik mundur-mundur. Wah. Man geger man. Geger piye? Kurawa bubar maut bali kambang ditenggo kali Setyaki kali Udawa. Kali Setyaka. Kurawa konangan lakune kalian Setyaki diajar kabeh. Saniki bubar maut mboten kanten-kantenan kula semanggaken. Setyaki ngamuk terang. Man. Bonek perang ki rasah aleman. Perang kok kacamata ireng barang ki ngapa? Bareng anu ora weruh. Mundul, Mas. Setyaki ngamuk cilaka tenan. Kula nanan kali Setyaki, Setyaki, aku arep gugah koko plabu Dolowati. Aku wis nggawa jam wekel. Al tak pacang ning kupinge koko plabu Dolowati, al tak nehi alalem. Alalem ki apa? Niku lho sing muni ning ujung gugah wong tulu. Terus deleng lambung lek kula omong Setyaki jotos lek kula bles. Candak lambur kula diantem bles. Guajul lek kula dhuwit diantem meledhul kontal man. Mundul. Demi amannya mundul. Aku tak takon karo kowe. Kowe sing ngerti kelakuane Kurawa to? Nggih. Kowe ngerti ora mau tak weling ngopo? Laku dedemitan. Laku dedemitan ki aja nganti kawestara. Ning watake Kurawa ki pancen sombong, aleman, gampang dialem karo wong. Mula terus gleleng-gleleng sing ngakon disiki ning bali kambang sapa? Kak, aku ming dawuh kon ngetutke anak Prabu Mandura. Lah nggih niku. Lah ya kuwi mergane apa? Niku calahe Kurawa. Kurawa cul tayu, Man. Cul tayu ngalep dhewe gleling-gleling nyedaki napa pintu gerbang bali kambang Setyaki mak jedul telatap cul tayu polo padahal cul tayu nggo tumbak tumbak di sendal kali Setyaki nggawa godol kepluk nggo jilat dies wah kula seneng banget lho kowe kok seneng Surtayu iki kakangmu du kakang kula ning cengit kok kula kula seneng kok dadi kepluk Setyaki geletak kalto malmo maju ajal Setyaki nomor telu tunggulah metung tunggulah metung jenggulmu melocot ayo dulmo gati alah Kurawa Kurawa liar menangi karo sapa karo Setyaki kalah karo anak-anak Pandhawa kalah karo Petruk we kalah njur sing dialap apane coba nek nyandange kaya do api-api saya nek muni suguhane enak wah rebut ducung ora karu-karuan ning nek kon temandang blas ora ana la wong lagi cengkling muni kok wis salah pindho jaman muni piye jaman jaman muni apa jaman nek pancet jaman ora seneng kalih Kurawa kena apa jaman kan biyen momong kalau jatuh Kurawa tekan saiki kok betah mikir man lombongan dhewe dielek-elek nek kono diapik-apik sampean niku nun sewu mangan blonjo-blonjone sinuwun Koko Prabu anu Duryudana padha karo sampean niku kudu tresno karo Kurawa ana jajan sampean niku ming dawa-dawa coba kula tak nonton cengkune niku nek gelut kaya ngopo kula tak ndelok nek ming dadi wong ngakon wae ting trecek man namun dadi wong kono kae dipateni kono kae diajal kono kae pelang ngono wae iso ming paitan cangkem wae wong niku iso wae nglakoni sing nglakoni niku
banyak-banyak lolo-lolo diampet ya dunia ke capi naik dewe gak Pak? Wong kok seneng ini ngomong tak bagi? Sekarang wong ngelakon ini angel ya? Ini kok dilungoknya ulame ngaukana kono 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 sampean tak tonton sak niki kula dadi sampean tenguk teng niki sampean maju kaya ngapa saya jane nglakoni dewate pripun nek kula pikir-pikir kok bener mangane Durma Kadi kok bener pripun kula dhewe ya gumun kula niku sawong karo sampean wis pirang-pirang tahun cobi pirang puluh tahun kula kok durung tau ngerti sampean niku gelet karo mungsuhe wong Astina. Kula kok durung tau ngerti sampean niku ngetokke kasantosan guna kaprawiran. Lho nek cara kula isin dunekke Durma Gati niku cara kula kaya ngoten iku isin. Nek upama kula dadi sampean, kula ajar, kula ulang-ulang setiap iki. Mang tonton, nek kula dikira ora wani perang mang presani. Paman kloso jenar. Heeh. Mrene arep ngopo? Lha kok ora basa? Mungsuh kok basa. Arep jotosan kok basa iku ora dadi. Iya iya. Ning aku tekan kene ora arep jotosan kok sen. Lha arep ngopo? Aku yang njaluk tulung. Njaluk tulung ngopo? Aku iki mau dunek-unekke karo Durna karo Durma Gati. Monggo aku iki patih. Pate ki wong nomor loro nang Ngestina kok mung dicangkem-cangkemke. Digoblok-goblokke. Dianggep aku ki mung ngudu swara ora wani tumandang karya apa ora lara atiku. Terus mbah aku njaluk tulung lara atiku ki walesen. Walesna. Carane piye? Aku tulung bopongen uncalna ning aku njaluk tulung pasna sirahe Durna. Tak gejlike. Rumangsaku gak kaya pendito kok malah ngububi karo anak-anake. Orang bilani karo aku kok malah ngububi karo anak-anake. Ngono. Kowe sengit karo Durna? Iya. Kowe benci karo Durna? Iya. Ah, iki uga ana srana nggonku bakal gawe mareming atimu. Ning kudu tok paske. Asna sirahe Durna tak jlokane sak kayange ben. Rumangsaku kok karo aku kok kaya satru mungging cangklaan kaya ora iso rukun yen ngono mapano tak uncalke tak penerke Begawan Durna matur nuwun ya nggih iya paman Sengkuni. Apa rumah sama aku ora iso bales karo lara ati. Arep apa pendhita kae nek suarane elek. Hukum karma iki lumaku. Aduh. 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 Ah. Cek mate. Nggih. Pun perang. Pun. Ana sinten? Ketemu karo Senjaki. Senjaki kula tantang dheweke tanpa wangsulan ngantem kula dies. Dheweke ajeng ngantem tak saut tangane kula antem tangan kiwa diek kena nggon dada. Senjaki ngletak. Mboten. Candak sirah kula diantem mlejil kula ngletak candak duncalke. Nuwun sewu, kula wis mbatin tiba ning Padhasuri kok tiba kok mak kleduk penak. Muji syukur ngersani Gusti ini sampean dawah wonten cengel kula napa nggih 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 estu ning mboten napa-napa gandeng sampean niku kanca kula nek tiba nang padha suri sampean mesti remuk nggih padha kula karo kula nyametke kali sampean nggih nggih ning kula lara ati karo Setyaki
mergane perang karo Sengkuni kok jatuh Sengkuni tibane iso pas kula. Niki padha karo Sencaki dem-demane kula. Mang semiki dewe kula ajare Sencaki regane ngene iki. Kok kaya ra penak to ati. Aku ngerti Pak Karti ning begawan dene ya. Sajake tipuku ketahuan. Yes, anggring kok kon ngoncake Setyaki tiba ning sirahku wak kapak gegere dies yes, mbuh tadi. Oh, Setyaki, Salim. Iya. Aku ngerti nek kowe iki sengit karo aku, Setyaki. Iya. Mendak-mendak nanti papan, kowe mesti ngajar karo aku, kowe mesti miloro karo aku. Aku ngerti nek kowe iki mesti dem-deman karo aku. Iya. Ning beng iki aku njaluk kita perdamaian, Setyaki. Karmu piye? Kowe karo aku rasa duwe rasa dem-deman, kowe karo aku damai. Rukun. Yen pancen karepmu ngono aku mengkari manut. Nah, nek pancen wis manut, aku tak takon karo kowe. Sengkuni mau rene perang karo kowe? Ora. Nah, tenan ora. Oh, pancen tapir kae kok. Tapir. Tapir ki apa? Tapir ki kewan kaya gajah ning telaline cilik. Ning mak entek-entek ngono. Iya. Nah, ngono tenan ora perang karo kowe? Ora. Yakin? Yakin. Ora ngapusi arahku lho? Ora. Sengkuni malah omong karo aku. Amang piye? Amang piye? Raden Setyaki tulung, aku njaluk tulung karo kowe walesno loro atiku. Loh, dhek loro ati karo sapa? Karo Begawan Durna. Loh, karo aku? Iya. Jalarane apa? Jalarane mergo sampeyan belani Kurawa nyalahke pati Sengkuni, tulung aku njalno penerno sirahe Begawan Durna. Oh, pancen kranjingan tenan. Menungso ra tatanan kanca selawi taun kok kaya ngono pakartine. Dadi pancen iki niate Pati Sengkuni iki pancen njaluk dijunjung terus dikon nibake ning cengaku. Iya. Nah, Setyaki, aku njaluk tulung karo kowe gandeng adik saiki wis rukun, aku nyuwun tulung karo kowe, aku tulung umbulna. Pas ke kalen. Ora. Pasno sirahe Pati Sengkuni. Wong gawe kudu ngangguk. Wong sing wis nandur ala kudu ngunduh ala. Iya, yen ngono aku manut. Nah, ning aja salah lho. Ora. Paske Pati Sengkuni aja diplaske ngejelik. Iya. Lara kok diplaske ngejelik? Ora. Mergo kowe sengit karo aku ning saiki adhe wis rukun wis damai, tulung aku turut ana karepku ya. Iya. Sik tak ganti sandal. Kena ngopo dadak ganti sandal? Ganti sandal sing regane 5000, pakune entek 12000. Iki kena sirah mesti ajur kumur-kumur. Iki wis tak ganti. Lili. Iya. Wis aku uncalno. Mapano tak uncalke. Aku pada ora ngerti. Lole pripun? Lho sampean kok mboten napa-napa? Lah kula ngerti nek sampean ajeng bales kalih kula. Kula nggawa kampak kethul. Kula kok ora iso sikil sik kaya sampean nggih, Dik Pati. Lah pripun to? Kula mumbul niku kula krasa. Sirah kula kaya abot nika lho. Terus nak gentayang. Sirahe nang ngisor. Kok abot sirahe nggih, Dik Pati? Mboten ngerti kok. Sampeyan iki wae iso sikil-sikil kula sirahe sik.
Ae saben wong niku dhewe-dhewe kok ya. Kula wis tatapan kok sirahku kok dadi nang ngisor kepiye iki? Celorot-celorot-celorot wis pancen setiap apa digawe karo senyaki mboten ngertos. Pripun Dek Pati Kurawa ora iso mung ngendrani anak Prabu Ndarawati. Wangsul mawon napa ndelik teng kiwa tengene bali kambang niki mawon. Lho, menika langkung prayogi. Lho, Paman Sengkuri Bapadrata menika ora woi. Bodoro. Wonten dawuh nggih. Paman Sengkuri, wonten dawuh. Pondo teko bali kambang niku sampean digawe napa? Kok pondo tekan bali kambang niku sampean digawe napa kula tak takon karo sampean? Nggih. Ya istenipun aku. Menapa menika? Dipun dawuh dening Anak Prabu Tirudana supados sak mangke menika kula ngadol tindakipun Anak Prabu Baladewa supados sanganipun mungu menika saestu menapa mboten. Lah tegese Yai Prabu Tirudana menika wis ora percaya karo Baladewa. Tegese Yai Prabu Tirudana menika wis ora percaya karo Baladewa. Kena apa rembuke Ratu Mandura kok dipaido? Ndak tak kongkonan wong krang-krang kaya sampean nututi karo Baladewa iki pamri apa? Wangsulan. Wangsulan. Kula mboten mangertos, Ger. Kula mboten mangertos ora mau nindakaken kewajiban nggih mawon. Terus sakniki kula tak takon karo sampean. Napa sing mang tindak keteng bali kambang? Kula tak takon. Kurawa tekan ngendi di paman mesti gawe kisruh. Kurawa nang di paman mesti gawe geger. Napa sing nang pun tindake teng bali kambang lo tak takon. Dek Patih ngertos, Dek Patih sampean mang ngomong. Kurawa sampun nyobi mungu nindranipun Anak Prabu Ndarawati ning boten kelampah mergi dumados sing peperangan kalian Setyaki. Lah, tegese wis gawe geger. Tegese wis gawe kisruh. Kula ora isine karo sampean to. Percaya karo omongane Baladewa, ora usah dadak melu-melu perkara iki. Ora usah dadak nututi Baladewa, ora usah dadak nyatake kesaguhaning Baladewa. Wangsul. Nun. Wangsul. Nun. Ora nanun-nanun. Wangsul. Wangsul mangke kula dipuntukani Anak Prabu Duryudana menawi kula mangke mboten pikantuk jamran nggih. Kula nyuwun pamampunten, nek didangu sing akon Baladewa. Pun bali. Nggih. Pun bali. Nggih. Mang bali sakniki. Kula tak mungu nendang Ki Prabu Ndarawati ora sah ditunggu niku Rawa. Ora sah ditunggu ni sapa-sapa. Mang bali. Gelem bali ora? Ora gelem bali glandangi nengku. Kanthi sumpah basah. Baladewa Ngarepati tuwinares tuwinares swara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang Dyah Banon Sinawi Gusti Prabu ya rawuh wonten ing bali kambang pun Kakang Dinata dening Yai Prabu Duryudana kinen nyoba katrimaning para Sata Kurawa mungu lawan Indraning Yai Prabu Kresna Setyaki, wonten timbalan. Apa pun Kakang uga bakal mbok penggak. Ora mbok keparengake mlebu ana ing jroning bali kambang. Inggih. Ijatosipun dawuhipun Gusti Prabu Ndarawati sinten kemawon. Ning papang pun Kakang iki kadange werda. Pun Kakang iki kadange tuwa Yai Prabu Ndarawati. Inggih. Ayo kowe seminggir. Seminggir. Kowe ana dalan pun Kakang tak ketemu karo Yai Prabu Kresna ing nedeng tapa brata tak cobane pun Kakang. Mungu nendangi Prabu Ndarawati seminggir. Akan berapa? Wah.
Sita Pandhawa Tata Kate Wisraya Indriaksasara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Hong Walata Mung tapa Indra wae lak kok dadi wujud yaksa semono gedene nganti meh mbludak banyuning Balekambang. Iyayi Yayi Prabu Kresna pun ngakaking mandra ingkang sowan ana ing Balekambang. Yayi pun ngakang nedya mungu lawan Indra ning Yayi Prabu Ndarawati. Yen pancen siadi ora kepengin diwungu dening sapa wae nanging elinga lamun pun ngakang kuwi kadang muwerdo. Pun ngakang kadang mutuwa. Apa kirane Yayi Prabu Ndarawati ora kersa wungu yen pun ngakang ingkang mungu ning ndraning Yayi Prabu Kresna. Kresna kaya jeneng tangi marang kamurmaning Baladewa. Siadi ngerti yen pun kakang kuwi darbi watak getapan. Siadi ngerti pun kakang kuwi darbi watak gampang nesu, gampang murup atine pun kakang. Mula aja nganti netangi marang kamurkaning Baladewa. Siadi wungu. Kresna. Siadi wungu. Yayi Prabu Ndarawati. Wah, dalah iblis lanat. Bramantya nata ing Mandura Prabu Baladewa. Nalika semanten ngaos dipun sepelaken dening Kang Rayeng Ndarawati anggenipun alampah tapa nendra. Ing Ciptanata Mandura sigra angliga Kyai Nenggala. Katingal murup epek-epek ing nata ing Mandura. Kajeno bilih Kyai Nenggala badhe medal. Pocap kacarita tanggaping gati nadyan sejatosipun. Amung kantun wadhak parandene sak mangke tinenggan pusaka nenggih Kyai Cakra Baskara. Dupi mulat kawontenanipun nata agung ing Mandurarsa Angliga Kyai Nenggala mijil saking kancing gelung Kyai Cakra kumitir wonten inggiling nata Mandura Prabu Baladewa gragapan medal saking Balekambang nata Mandura. Ku arepe dhewe. Wah, pamer ku Yayi Prabu. Dumeh ditunggoni karo pusakamu Kyai Cakra. Nganti brengengen nang kuping mekake kendangan talingan. Suarane Cakra nggone kumitir ning sak nduring Yayi Prabu nggone tapa nendra. Ya. Ora mung tekan semen nggone pun Kakang budidaya mungu nendra Yayi Prabu Ndarawati. Sedhela ngas pun Kakang bakal bali marang Balekambang. Yen nganti yadi ora kelempung aja klakon dos aku mentolo karo Yayi Kresna. Prabu
senadyan dados ning ngawuningan sampun dangu anggen kula ngarantu anggen paduka nglampahi tapa nindra. Koko Prabu sampun winanci jangan diko koko Prabu nin wong anggenipun alampah tapa koko Prabu. Wah. Wah. Kala narepa Kresna tang tulusa mring sang Resi Jahnawi Suta ing Yayaji sewu-sewu kalamatanipun ingkang Raka Tadah Wadana ngantos anjalari paduka sak ngedang kethayalan rawuh wonten ing Bali Ambang. Koko Prabu Pandhawa mboten badhe saged lumampah. Pandhawa mboten badhe saged kumrembyah astanipun menawi mboten saking maduka Kanjeng Koko Prabu. Mila sak mangke Koko Prabu kula suwun sampun ngantos tebih-tebih kalian para Pandhawa kedah tansah angampingi dhateng Pandhawa Koko Prabu. Wah, clitheng kakangku. Aja nganti kowe lunga saka para Pandhawa. Iki wis nyaketi tumapaking perang gedhe. Syukur dene jlamprong wis bisa mungu nendraning Mbak Clitheng kakangku. Wah, padhang trawangan pikire para Pandhawa. Yayi, Werkudara, Arjuna, jumbuh kelawan ingkang wis sumebar warata, sapa ingkang bisa mungu nendraning pun kakang Yayi Janaka? Ya kuwi ingkang bakal ndak dombani ana ing perang gedhe Bratayuda. Aturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ya ya Janaka. Mundura. Wonten menapa? Ana rembug ing bakal ndak rembug kelawan si Werkudara. Koko Prabu latur paring dawuh, "Kok sik to, mengko gampang." Nggih. Dara. Nggih. Gone pun kakang nglakoni tapa nendra iki sejatine mung gedhening rasa tresnaning pun kakang lawan para Pandhawa. Gandeng pun kakang wis bisa mangerteni ento perang Bratayuda kuwi ora bakal bisa diselaki tetep kudu lumaku. Wah, iya. Tumulipun kakang nglakoni tapa nindra. Iya. Apa ta wigatine pun kakang mung kepengin ngerti pepakem jroning Bratayuda ingkang wis diserat dening para Jawata. Lan ngerti ya. Weda Jetapsara wis ana ing tanganing pun kakang. Pun kakang ing mangerteni lumaku ning kodrat lumampahing Bratayuda. Senopati sapa ingkang bakal maju lan mungsuhe sapa mengko pun kakang wis ngerti. Wah, syukur yen to kaya mengkono. Werkudara. Nggih. Mora coba saya aku tak takon karo kowe. Kowe arep takon apa? Jroning pun kakang sowan marang Sang Hyang Pramesti Bathara Guru nalika semana pancen pun kakang tumindak ingkang ora sak mestine. Pun kakang membo lanceng seto tu muli nyampluk mangsi ingkang kinarya nyerat Sang Hyang Penyarikan oning jroning Jetapsara. Apa to sababe dene pun kakang kudu tumindak kaya mengkono merga yen to nganti seratan kuwi mau serat oning Jetapsara sayekti Bratayuda ora bakal bisa rampung gedhe-gedhene Pandhawa kalah. Sebabe apa? Sebabe Siadi bakal tak paringi priksa. Sebabe mergo senopati negara Ngastina ya kuwi Kakang Prabu Baladewa. Lah senopati saka Pandhawa ya kuwi anakmu si Antarja. Tumulil seratan kuwi mau kudu ilang mergo ketumplakan mangsi ingkang tak sampluk nalika pun kakang mujud lanceng seta. Ya. Dara. Pun kakang entuk pangapura ning Sang Hyang Manikmaya nanging pun kakang sinampiran kewajiban ingkang ora enteng. Kewajiban apa? Kewajiban pun kakang kudu murba kelawan Kakang Prabu Mandura lan si Antarja anakmu. Mongko dawuhing Sang Hyang Jatimurti.
Yen nganti iki mengko aku ora kelakoni tegese pun Kakang nyidro ing janji lan para Jawata. Pandhawa bakal tumpes jroning Bratayuda. Ora sah mbok kalang-kalang. Tegese piye? Apa yang kudu mbok tindakake? Antarja kudu dadi tabuk tawur kamenanganing para Pandhawa, tegese Antarja kudu mati Werkudara. Wah! Oh. Aku bareng kowe paring pangandikan sing kaya ngono. Antarja kowe anakku. Kena ngapa? Kudu mati sadurunge Bratayuda. Bola-bali Antarja matur karo aku yen pengin dadi senopati, pengin labuh karo wong tuane. Nanging kena ngapa garis sing pesthi Antarja kudu kaya ngono? Werkudara, kusik to. Sabaro. Ya bener. Kowe tak kandhani ya jroning Bratayuda mengko kuwi kowe ora mung nemoni patine anakmu ning bakal nemoni patine wong pirang-pirang. Ing sak temene kabeh mau nabet ana ing rasamu tegese wong-wong sing kok tresnani mengko bakal gugur ning Bratayuda. Ngono apa kudu Antarja? Werkudara. Siji pesthi loro jodho telu tibaning wahyu kuwi diasta dening panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Menungso mung sak derma nglakoni. Digadang-gadang kaya ngapa? Sing jeneng anak kuwi saka tembung ana. Ana merga sing gawe urip, dene kowe mung dititipi momong karo sing gawe jagat. Yang sing gawe jagat wis njaluk bali, kowe bisa bangga apa aku tak takon? Kelingan ora? Patine Stija, Bawa Nara Kasura. Patine Samba. Anak-anakku sing tak gadang-gadang kudu tekaning pati mergo aku weruh kelawan kodrat ing kudu lumaku kelawan si Setijo apa dari Samba. Ning apapun Kakang tau getuni. Apapun Kakang tau gelo karo sing jeneng kodrat ora. Mergo aku mesti nampa karo kahanane. Aku nampa karo kahanan, aku nampa karo apa sing digareke sing gawe urip. Yen kowe ora nampa karo sing digawe sing gawe urip, apa kowe iki ngungkuli panguwasamu karo sing gawe jagat? Ora caturan. Oh Prabu. Dados pundi lelampahan menika, Yayi? Kula ngertos kodeng manahipun pun Werkudara. Kula ngertos kados menapa gempalipun manahipun Werkudara nanging menika mangke badhe wonten tetamba. Sarana lumerek keng wanci. Sarana lumerek keng wanci. Kula suwun kanthi sanget Arjuna. Unen paring adawu. Dandanana atine kadang mutuwa. Aja mengpun Kakang dhewe. Yen kabeh dimbroke pun Kakang, sapa sing bakal ngewangi nam-nam perkara iki? Yayaji, kula nyuwun supados Yayaji keparenga angareh-areh dhateng manahipun Werkudara. Kula badhe ngleksanaken dawuhing Jawata. Koko Prabu borong sailan botenipun lelampan menika dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Oh. Swakang layon
denyolang kang memanise wadananira layu kumel kocemrah nyomaratani parang ngaturaken sembah abekti kula kunjuk wa iya nggir tak tampa pengestu ning wakmu ing Ndarawati tampanono kula mundi ngejimat paribeh dayanono ing kasantosan melang-melang dadamu celaprang brengosmu sira kula saka ngendi nderekaken dhateng punden Pandhawa rawuh wonten ing Bali Makambang amung dhateng kasutamanipun Wahing Dwaraka dadi sira wis nderekke punden Pandhawa wiwit saka negara Ngamarta kasinggihan mekaten awit pengajaping manah kula sampun ngantos kantun wonten ing peperangan Bratayuda kula kedambelani dateng punden kula para Pandhawa bagus pancen pengajaping kabeh lancur-lancur Pandhawa klebu Gatotkaca Abimanyu lan sak piturute kabeh kepengin madhet minangka senopati ambelani marang para Pandhawa ateges anak ingkang bisa mikul dhuwur mendhem jero karo wong tuane kasinggihan mekaten wonten menapa dene wae Prabu merpeki dateng kula Antarja wonten timbalan mara coba pitakon ing wakmu ing Ndarawati iki wangsulana ih wonten pandangan menapa upama Bratayuda kuwi dadi sira kula duwe pengajap Pandhawa menang apa kalah kenging menapa paduka ndawahaken pandangan ing kados mekaten sampun satrepipun menawi kula menika nggadahi kegayuhan pepunden kula para Pandhawa saged aningkes para sata Kurawa Kurawa satus cacahe dibelani para Nalindra Nerpati ing padha sarembuk kalawan Yai Prabu Duryudana Pandhawa mung 5 apa kira-kira Pandhawa bisa menang menawi punden kula Pandhawa sak mangke jagokaken pun Antarja minangka senopati wonten ing marang wadaning Bratayuda kula sagah aningkes pestakanipun punden kula para sata Kurawa kosek to Kurawa kuwi ora wong loro saudan telu saurupan ning wong digdaya wo kula sampun pinaringan daya kekiatan saking Kanjeng Eyang wujudipun walulangipun Kanjeng Eyang ingkang kula agem menika mboten tedhas menapa kemawon saha kula menika gadahi kekiatan sinten tiyangipun mboten sah abenajeng perang kalian pun Antarja menawi telapak ipinum suku menika kula dilat tartemtu tiyang menika badhe jengkilang dados kuwondo wiladara apa kuwi nyata menawi dipun pitados kula trimbuktekaken kula sagah wewaku heladara ora coba yen pancen kaya mengkono tegese sira kula wis pantes minangka dadi senopati lah saiki aku tak takon wonten pandangan menapa malih upama to anakku jangkar bumi kuwi kapuping rono Madyalaka tegese mati jroning peperangan apa kowe ikhlas inggih sampun kula udhakaken jiwa raga kula ikhlas nadyan kedah dados tabuk tawuring peperangan Bratayuda menawi menika kagem kemenanganipun para Pandhawa kula sagah Antarja wonten timbalan tembungmu mau dudu wangsulanmu lho detik wangsulan kula dados pundi tembungmu mau dudu wangsulan pitakonku apa kowe jroning perang mengko tekaning pati kowe ikhlas nanging kowe matur kelawan aku nadyan kula dados tabuk tawuring ngaprang kemenanganipun para Pandhawa kula ikhlas tegese yen patimu iku dadi srana kemenanganing para Pandhawa kowe ikhlas ikhlas lahir batos lahir batin lahir batos Kanjeng Prabu mboten badhe kula mingkuh mboten badhe kula gadahi raos awel sarta anggrundel lahir batos kula mboten badhe gadahi raos menapa-menapa ikhlas kula manjing alam pamancak nanging Pandhawa kedah unggul wonten ing perang Bratayuda Jaya Pinangun anakku nggir wonten oh jroning pun watapa sayektipun wa sowan marang Sang Hyang Jagat Kirinata mongko nalika semana pun wa kepengin kedunungan pepakem Jitapsara Weda Jitapsara pepakeming Bratayuda. Lah ngerti yo. Tak blakake wae ora bakal tak tutup-tutupi.
nalika semono aku weruh Sang Hyang Penyarikan nedya bakal anyerat Senopati Ngastina lan Senopati Pandhawa. Senopati Ngastina kuwi awakmu ing Mandura, Senopati Pandhawa ya kowe Kulup Antarja. Ya ming saka emanku. Yen nganti sira Kulup Antarja kuwi dadi senopati Satemah Bratayuda kuwi ora nganti telung kedheping paningal. Kurawa tumpes kelor tanpa sisa. Klebu wakmu Mandura mesti bakal tekaning pati mungsuh kowe. Tegese dewa ling gawe kodrat utawa ling gawe pepakem mau wis ora ana gunane. Inggih. Mula tumuli tulisan mau ndak tumplaki nganggo mangsi srana pun wa mimba lanceng seta. Tumuli pun entuk kewajiban saka Sang Hyang Jagat Girinata. Bakal ora ana dumadining senopati saka Mandra lan Jangkar Bumi nanging aku kinen murba lawan kowe Antarja tegese karepe dewa aku kinen gawe srana kowe aja nganti melu Bratayuda. Kowe aja nganti melu Bratayuda yen perlu kowe kudu sirna sadurunge Bratayuda kinarya kemenanganing para Pandhawa ngger Antarja. Oh. Menawi sampun paduka ngendikaken menika babar pisan mboten dados gogrok manahipun ingkang putra ing Jangkar Bumi. Malah kula bombong, malah kula remen menawi kula saged dados sarana kamenanganipun pundhen kula para Pandhawa. Menawi jengan dika Kanjeng Prabu paring dawuh mekaten saha menika dawuhipun Sang Hyang Manikmaya sesembahanipun para titah. Benjang menapa anggen paduka badhe nglebur jiwa raganipun Antarja. Antarja dikaya ngopo pun ora bakal mentolo yen to tumindak kaya mengkono. Aku ora bakal bisa. Aku ora bakal tekan atiku yen aku kudu murba kelawan urip mung ger Antarja. Oh. Menawi paduka Kanjeng Prabu mboten mentul. Kula ingkang badhe dados rana. Kula ingkang badhe pados rana sepados sak mangke kula saged netepi dhateng menapa ing sampun paduka ngendikaken Antarja. Sranane kepiye? Sranane kepiye? Paduka sampun ngantos kodeng penggalih paduka. Kula sampun nate matur bilih kula nggadahi kekiyatan. Ingkang kekiyatan menika mboten dipun darbeni dening sinten kemawon. Wo. Kratian jurung dateng donga pangestu paduka Prabu. Dinten samangke kula nedyan dilat dateng tapan kula piyambak. Kula ikhlas. Ingkang putra ikhlas manjing alam pamancat manjing wonten ing loka baka. Nanging menawi samangke Pandhawa mboten unggul krana sampun kula dados korban kinarya tabuk tawaring abrang. Kula badhe anutuh dateng Gusti Prabu Ndarawati kula aturi mirsani. Tingkem Kang Netra nata ing Dwaraka Sang Prabu Sri Bathara Kresna nyumulupi gilang-gilang kuwandaning Sang Antarja. Sigra sedhakep nalika semanten awit dayaning nata ing Ndarawati. Temalih cal musna sakraganing Sang Antarja manjing alam kaswargan jati. Thank you.
panjang Kanjeng Langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung Kresna. Wah syukur Yayi dene Syadi wis bisa wungu saka nggone nglakoni tapa ngerti ya pun Kakang wis bola-bali sawana ning bali kambang nanging gagar wigar ora iso mungu marang Lindra Yayi Prabu Ndaraka dina samangka pun Kakang melu seneng dene Syadi wis bisa wungu saka nggone nglakoni tapa Kresna bolo diwa pengawakan ing Yayi Prabu Duryudana dina samangka Syadi tak boyong marang negara Ngastina ayo manunggal kalian Yayi Prabu Duryudana andombani para soto Kurawa nggone bakal anapak perang gedhe Bratayuda kok Prabu kula nyuwun mapunten ingkang saged mungu dhateng nindranipun ingkang Rayi Ndarawati menika para Pandhawa mila kula nyuwun mapunten menawi kula paripaksa mboten saged mestu padha dhawuhipun Maduka Kanjeng Kakawu Prabu lho kose to aku ki sapa Paduka kadang kula werda lah gene kowe ki ngerti yen aku ki kadangmu aku kadangmu tuwa mesine kowe mbangun miturut lan dhawuhing kadang werda aku ki gantine wong tuamu apa sare dhawuhing kadang werda si adik kudu mbangun miturut nuwun mapunten menawi sagedhakan menika kula mboten saged ngestu poto dhawuhipun Kakawu Prabu lho kose kowe wani arupun Kakang mboten ateges wani nanging kula langkung ajrih kalian pidendaning dewa ingkang badhe kula tampi menawi kula mantus nerak pacak nerajang perbatang Kresna kowe aja nang tangi kampur kaning Baladewa kowe aja nang tangi kampur kaning Baladewa kowe tak bayang ning Astina gelem apa ora ora gelem aja nglakon dosa ruda mari bungsu waduh Janaka keparat. Lah kok dadi kowe wani karo pon Kakang? Hmm? Kowe nerabong pon Kakang tanpa taha-taha. Tanpa nganggo tata krama kowe ngantem marang Nata Mantura Prabu Baladewa. Kowe wani karo Baladewa? Sing tak wedeni apa? Waduh! Anus maring jajaran iblis larat. Wis ora ana tanceping tata krama karo dulur tuwa. Kowe wani karo Baladewa ya. Ditemtoke dina iki. Baladewa mbelani Kurawa. Ora sudi aku mbelani Pandhawa ya wani karo wong tuwa. Eh, Janaka. Ora minggat clorong alugara jeblok ketemu patwe. Wah! Laheng Mastunama Sidam sakaring bawono langgeng Baladewa kebangeten nggon kita duwe watak sesongaran kebangeten nggone kita duwe watak gumendhung kumalungkung dupeh ngasta pusaka kadewatan ingkang ampuh kagila-gila nganti pusaka kita tu mancep ana ing bumi Baladewa bumi ingkang tansah nampa apa kang dadi tingkah laku ning titah teko mbok Pulosoro nganggo hawa panas ingkang kaya mengkene. Muga-muga Jawata kabeh padha neksani. Apa ingkang dadi pitukane yen to kita wis gawe sengsara bantala ingkang wujud dadi duwe rasa panas ingkang kaya mengkene. Seksenana jagat saisine. Lamun pati kita besok bakal kejepit bumi pitu. Aduh, eh Kresna mati aku tuh. Aduh mati aku. Aduh, kasih hati aku.
Kresna. Mati aku Kresna. Aku turu ngono. Aku turu ngono Kresna. Iki lha kok dadi kaya ngene kahanane. Teko sengsara timen patiku besok Narayana ya aja meneng wae aku turu ngono kaya aja klecam-klecam guyang-guyu. Aku turu ngono. Mangga rumiyin to. Kok Prabu menika kenging menapa? Kresna, mati aku. Nalika semana aku perang karo Janaka. Sajake Janaka mbelani karo kowe lan awel yen to kowe tak boyong marang negara Ngastina. Saka gempunging rasaku aku nglepasake Ki Ayak Lugara. Alugara tumama ning Bantala. Ana geni murup ingkang metu pangandikane jarene dewaning Bantala. Nyepatani karo aku yen to aku sesuk matine jebet bumi sapitu. Kresna, aku tulung ana Kresna aja meneng wae Kresna. Bincang Malik menika sampun ngantos sumongah sesongaran. Petu tak tapuki sandal cengemu kowe. Are ndi kok? Arep metu. Rasah. Engko ndak wektune saya wengi. Aku arep ndagel, Tru. Sandagel wis ora ana. Tiang sesumongah sesorangan menika pikantukipun inggih ngaten menika. Kula nyuwun mampunten, bumi menika lepatipun menapa? Bantala menika lepatipun menapa? Menungsa menika anggenipun nyikara dhateng bumi menika sampun sak pikajenganipun piyambak. Ning apa tahu bumi menika protes? Kok kowe nganggo protes bareng kowe? Tahu tante bumi menika sambat. Mboten nate. Malah panjenengan dawaken Ki Ayak Lugara ngantos Bantala umuk. Mila mboten aneh menawi kedah mekaten rampanipun. Aduh mati aku. Menika mboten saged dipun selaki kedah dinampan kok. Ah, mati aja. Aja Kresna. Aja kaya ngono. Menawi paduka Kanjeng Prabu sampun ndedodo ing kalepatan wonten pitumbasipun. Pitukane apa? Kok Prabu kedah ndanakaken sedaya Brana Picis negari Mandura menika dateng para kawula sak negari Mandura langkung-langkung tetiang kang boten gadah kawula ingkang keserakat gesangipun kedah dipun paringi dana saking negari Mandura ngantos telas. Lho. Nganti entek inggih. Lah aku piye? Sagah ngono boten, nek boten sagah, ha iki sampun monggo. Sedo panjenengan dipun jepit bumi sapitu. Wah, iya, ya wis ikhlas. Negara kuntek ora apa-apa ning aku slamet pati kok aja dicepet bumi sapi itu Kresna. Menika ingkang nomor setunggal dening ingkang salajengipun Kakang Prabu mboten kenging kondur. Lho, ora bali mboten. Lah terus pun Kakang kudu menyang endi? Kakang Prabu kedah gedhekaken kasutapanipun. Lereh kalendranipun mapan wonten ing inggih menika ing winastan Cemara Sewu inggih Ngrojokan Sewu alampah Brahmana. Laku dadi pendhita ing Ngrojokan Sewu ya Cemara Sewu inggih. Suwene kula mboten saged ngaturaken. Mangke menawi sampun wonten sasmita saking dewa kedah jugaranipun dados Brahmana inggih menika wancinipun. Waduh, lha pancur arep pirang taun? Kudu pirang taun nggonku mapan ning Ngrojokan Sewu. Kula mboten saged matur. Namung saka menawa mboten. Menawi mboten nggih sampun panjenengan sedanipun badhe dipun jepit bumi sapitu. Aduh. Aduh Kresna. Lah kok dadi pungkasaning lakonku kudu kaya mengkene sing tak lakoni ya. Ya. Wis, ora dadi ratu ora apa-apa aku tak mbrahmana ning Ngrojokan Sewu. Aku njaluk pamit ya Kresna. Ning tenan to mati ku ora dijepit bumi sapi itu mboten menawi Kakang Prabu leksanani mulo dados satripun ingkang raying ndara wae. Aku njaluk pamit aku tak pujah saya. Oh. Aduh. Ah. Thank you.
apa? Mungkin timbalan Romo. Kowe tak paringi kewajiban yang kira. Ini paringi pun tunggunan wakmu yang manduro. Iya. Aja nganti wani sarta aja nganti bisa metu saka pertapan Grojogan Sewu ya Cemara Sewu. Nok-nok. Astamu ingkang wis tak rajah nganggo Kyai Cakra Baskara kuwi dadi pusaka. Ini paringipun yen wakmu Mandura ya wakmu Baladewa sumengko kepengin metu saka Grojogan Sewu ya Cemara Sewu. Tebaken dadane nganggo astamu ingkang wis tak rajah. Sayakti mesti ora bakal wani metu saka pertapan Cemara Sewu. Kula nyuwun bidal dinten menika sing ati-ati nggir anak Gusti apa. Tenging netramu lawan pun ngakang sajake Siadi kaya isih ora trimo. Nadyan kaya ngopo ngrunjaling atiku. Tantrimaning pikirku naing kabeh nelakon wis kelakon. Upama tak getu nono wis ora ana gunane. Wah. Durung dadi Bratayuda anak loro sing wis ora ana. Wis to. Percaya lawan pun ngakang, Yayi. Kabeh mau wis pinesti marang kodrating Wang Mahanasa lan kowe tak kandhani ya. Donya iki ora ana ingkang sak teruse bakal dadi siji. Sing mestine wong loro mesti ora keteng. Besok mbok kapan wancine mesti bakal kelangan siji, sing wong telu mesti bakal kelangan loro. Semono uga sing wong telu mesti bakal kelangan siji. Ngono kuwi wis dadi kodrating Wang Mahanasa. Yo. Ditresnanana kaya ngapa yen Gusti wis paring kodrat kudu pisah kuwi sewu jalarane menungsa mung sak derma nglakoni. Wah iya ngestoke dawuh tak singkirke Kurawa dampyak-dampyak akeh banget Werkudara. Nggih ora usah dadak mbok singkirke Yaing Prabu Ngastina kae wis blereng marang akeng Wadyabala nalika semana ketemu kelawan pun Kakang lan kepengin boyong nglawan pun Kakang. Tumulipun Kakang nyipta saka ron godhong aking ing akeh. Tak cipta wujuding Wadyabala. Eh Prabu Ngastina tak kon milih antaraning wong siji nglawan wong sewu. Tumuli Pati Sengkuni milih wong sewu ora san dadak kuwatir. Wadyabala ing digawa Yai Prabu Ngastina akeh semana kae engko nek tekan Ngastina dadi godhong meneh Werkudara. Arjuna ngonten maring adhem. Iki wis ora bakal bisa diselaki meneh. Yo. Mula antepno pikirmu. Ngestoke dawuh. Aja tida-tida. Merga ngelingana yen to Bratayuda kuwi perang suci, sirnane Angkara Murka tukuling kabecikan. Yo. Angkara Murka ing sinandhangan dening para sata Kurawa mau sayekti ora bakal ilang lamun ora bareng ing karawan ingkang nyandhang. Tegese yen to Kurawa isih padha urip, jagat iki bakal kebak watak Angkara Budi Candala. Mula sing setna ingkang dadi sabuking Nyai Dimas Werkudara padene Nyai Arjuna. Ayo, diwiwiti dina iki ngisas Angkara Murka resik jagat. Muga-muga jagat mbabara katentreman Werkudara. Wah, ngestoke dawuh.